Gunung boy ngesuk mbok menawa tabake ya toh. Kucur. Net. Iya. Itu protein anak buatnya. Protein. Vegetarian. Alon-alon, Bang. Mbok perut, Bang. Banyune kae nang botol aku akeh. Kalau sih mesti di bawah langsung tulis ciwut itu saya apa mana dari sana ping Nikmat ya toh, makan bareng-bareng ya toh. Beda kan enak. Oh, iku ya toh. Langsung jare. Dewe kan jare malah luwih nikmat. lah sing resmi yo mana ke di tok di mama tok no Kok hah ini lagi parah mana kok tahu Ini ning ora rolon iki kok ini perlu kok. apa yang wis nyanggupi ku? Ora ana jare kok. nek pas gua ana ora Iki ya. oh iya ya wis ya Mau kanggo maning carane. Tuku yo ya. lah selamat lah yo lah Wingi sing tes bangun ngendi sih? Sing tes ngecat-ngecat. bangun ngecat Ini siapa? nek kae nek pasang adi bekas umeh pasang adi ke Penoloro. hah langka ya ya aku sing tes ngecatnya kono di mana aja Musola ini sekat ini. Musola. Sulandi Ya enggak belum ngecat kamunya mana. udah lewat nyalot ya untung Nurdin. Warna-warna temen loh. boleh sih yang ngerti aja si Mbak Yu boy loh Openg gue, Bang. peng